sepak bola busana nira sutra mangga warna jalan bakset ompek manis sesukira. Sik. Tak tapok lho kowe. Kowe iki ngono wis elek kok malah. Piye to sampean dadi apa? Lah iya bener to celeng dipecut to. Jarane celeng ki dimusone karo jaran loro iki mau lho. Celeng ki musuhe. Wah, sampean mah gong. Lah mulo dipapak kok, ti mau dipapak karo Rinwi. Engko sampean mapak ngono. Tak papak terus tak jak rono ngono. Dijak medun ngono lho, diarak medun. Ya. Lah kowe iki nyapuk, kowe iki iso nyeleng apa ora to jane iki? Sapa ora jane iki jane celeng. Kowe iki kaya ora nyeleng kaya ngasu to ndingi. Awakmu ndi? Wis, aku butuh ngasu ngene dicatek dhewe sikilku. Sida apa ora? Ndak. Neh. Celeng atik kuning rupane. Iki Pak Sunardi yo nyewa lho, aja sampe ceklek lho iki. Oh, sing ngati-ngati lho, Mas. Cuma urung dibatik. Oh, urung dibatik. Urung dimal. Oh, iki jenenge ciling. Ciling. Berarti ciling. Cireng. Ya, tunjukkan pesonamu. Berarti baleni meneh. Baleni meneh, yo. Yo. Kembang api asline. Ayo. Iya. Salah. Cetok iki ketoke sing rada medeni kok jarane to. Aja kok baleni ngono Andrin. Kowe kok dadi lho kowe. Liyane celeng ngono apa lek yo? Kowe kok gampang nyerah to? Mas rapi yang kene ayo to Mas tenanan Mas. Oh niku wis capek-capek lho. Lah kene dilene-lene tenan oleh. Kowe ngene ya pengen ganti tadi ya. Wis ndak usah nyeleng lek ngono ya. Wis ngene iki celengane yo ndak padha ya iki ceklek to. Oh, aku ngerti. Barong. Ya. Lho gak nggawa barongan. Iki lho banner iki lho. Aja. Ora leh. Aja. Kipas. Oh iya jaran aja jaran ya. Kita battle. Ya. Setok. Si bokonge jalane nyantol ning kelek kok. Wah, mendem iki jarane wisan. Jungkel. Kualik iki piye to sampean ki iso jaran ora jane? Kakek narak jarane. Yo. Saya tahu. Lek mau piye Tarin? Lek mau gawe piye? Jadi lek mau gawe piye? Ngene. Lho kan cewek cowok beda. Iki gundul iki. Lah iki lambene endi jarane? Alah iki lho Mas, iki lho. Mripat. Kualik lho. Jabang bayi. Piye to sampean terus tak omongi kualik kan Mang iki kok. Piye? Jarane wedok iki. Oh. Ora wedok. Wong iki. Lah nyapa? Kaya bojone kolik. Ora wong iki banci. Bagi senengamu lek ngono. Mas, lah kok merongos ngene? Iki. Nur
turun aku kok. Heeh. Tak kira kayak bojone Mas Kolik. Dilane prokos Mas bojomu piye to iki? Bojoku, Dosa. iki bojoku di rumah sakit aja kok pangka kok rasane ndak penak lah aku. Serah penak aku ya. Ra mulih aku lek ngene iki. Mulih nang ndi? Boh. Ya amin, amin no. Seto. Jajal ora ngono ceritamu kek. Iki jarane dagangane Bu Siti wingi peh potel malah. Pengawut. Ora butuh galak ning kene iki. Butuh dhewe sawer. Iki padha dene. Sitok emang dijarane emang. Loh, lek jungkel ning kono. Ayo toh, yuk. Bertiga, ya. Aku ora iso. Aku meteng cah iki dino. Telat patang sasi lho iki. Kok gek gogrok. Sik enek bintang tamu. Iki gelungan barang lho iki kok nggo gelung barang. Sik disampatke. Nggih, ngaturke jumeneng anggenipun pinarak wong bagus wonten dia. Roko Mas Bagus Tiro. Iki lho jarane. Entek kok jarane ya wis kuwi pecute tok mek sekawan. Ya. Wes Lek, aku wis oleh bola, kowe ning kono sing nyiarne. Oke. Cewek loro, lanang loro ya. Lho, lah kowe nyapa gobek iki? Iki Meri. Kuwi lho jarane. Meri rong sasi rong di tas duli kok iso nyung mamplungane tiro barang iki bocah iki kok jan. Urung kangge. Kamar rene becek. Becek. Iki lho. Iki kancane sampean. Bola plek. Iki piantune. Bola kuplek. Iki nyatuk ayu ya. Ayu. Napa nyon sewu niki gigike gingsul. Gingsel. Padha kaya pacarmu ke. Oh asli. Pacarmu ke lak gingsul. Gingsel apik kae. Arep ngene. Tau ya. Kayak ngono merongos pamit. Ayo, kowe karo aku sak tim. Oke. Dibuktekne karo wong wedok loro ke bahwa adewe iki luwih gagah. Apik. Meri kok apa lho. Oke yo ning wajah lho. Iman alera
Manunggal Reksa Budaya ugi Elsa Bermental Audio. Matur suwun. Capek? Oh minum. Asisten. Wah iya, tekan gambo. Mie dulu ya. Mie dulu. Adik-adik mie dulu ya. Adik-adik sinau jaran. Iya, kita duduk-duduk aja ya. Iya, kita duduk aja. Delok wong mancing. Rencang-rencang mancing arek kesel ya. Niki ya. Isena. Mega budaya. Yo mise. Nah, bapakne yo ngono lho bapakne iki bapak kulik iki kok. Tukang antar-antar banyu. Ya umumnya biasanya ngono. Kaya ngene lalapanku kesel kaya ngene lelakanku
Lah kok kowe nek sajake lek nyawang kok ora entek-entek. Iki wis disontek kabeh bolak-balik kok. Lah kok kowe kerenduk-kerenduk. Lah yo. Keri apa ora, Mas? Piye Pak Met keri? Yo Mas e joget ki sing apik kaya Mbak Rimpi ngono lho. Aku ya apik lho. Lah mosok Mek. Iki jenenge jaran ceng jenenge ngene iki. Jarang apa? Ceng. Ceng ki Mas e cemangat. Iya. Oh, terlalu cemangat. Iya, betul. Jarane rock. Pak iki malah ngombe arak dhewe to Iki maju krek dhewe lho iki. Aku ki mendem. Ayo Mas, dilanjut dadi gandongan. Kok gambuh barang. Wow! Surah! Saking sasana busana lumama saking papan panggilan agung gambaraken patih Pujakwano. Ki sira sinebut patih Bujagana ingkang nyawiji. Aja mboko ndak menak metuke muri. Ayo. Iya. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Tiro. Inilah tepuk tangan yang meriah. Inilah sebuah atraksi salto belakang dari seorang manusia berkepala tapir. Ya inilah dia Mas Tiro. Nyonenan dhewe, aku ndak kleru. Piye to Pak Lik? Lek mung ngabani iki sing mburi atraksi Salto belakang. salto belakang iki sing mburi iki ndak penak. Dari seorang manusia. Sing mburi kok welek. Seorang manusia. Nyapu manusia? Manusia. Oh, manusia apa? Manusia berkepala apa, Mang? Berkepala apa? Oh. Apa? Loh, ujuk aku loh ya, saya ngomong ujuk aku loh ya. Ujuk aku loh. Iki sarena penonton sing ngomong aku ndak nesu. Lek sampean tak puluk. Mok kilo aku juga berkat to piye mok puluk. Ora ning ngono. Nyun sewu Bapak Ibu, Mas Tiro saltone apik napa elek? Elek. Apik napa elek? Apik ro. Berarti jenengan demen nggih? Lah demen ro, ayo ro tunjukno neh ro. Ayo ro. Beri tepuk tangan yang meriah. Sebuah atraksi berjalan menggunakan tangan. Inilah dia Tiro. Hop. Bah, iki ngono lempoh, iki becek kesel. Nyapa? Loh, ngene iki hibur lho, bolo-bolo lho, ro. Ndak oleh lho muni ngono kuwi. Apa mok kira ki aku nang kene iki Mbak Desi ki karo aku wis kaya dulur dhewe lho. Alah tenan ngono. Lah. Tekonono. Aku ki engko nang kene mulih wis to digawani apa-apa ora tak tampa. Tenan kuwi. Tenanan ro, aku lillahi taala. Lah telah berarti ki sampean mulih ki ora nggawa apa-apa. Ora gelem aku digawani apa-apa. Oh. Kowe ngerti sebabe? Lah nyapa? Mangi sok wis ditransfer. Lunas ya. Tak kira lek mergo dulur Mbak Desi. Lho tapi tenanan, dadi ki adewe nang kene nderek Mangayu Bagyo, nderek lelipur, nderek tirakatan, ngeramekne acarane pernikahan Mbak Desi kalian Mas Opit. Hafid. Hafid. Ojo le Hafid Opit ta ning Kowe sauto. Ganongan. Mbak Rinvin Jaran, Mbak Merin Jaran. Ini membuktikan bahwa campur sari Manunggareksa budaya dari Trenggalek ini luar biasa. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Sak liyane campur sarine sone yo kepenak. Penak. Elsa Pro Audio. Audio. Oh iya toh.
Kowe emang jaran wis. Wis. Ganong wis. Ganong wis. Salto wis. Salto udah. Minggir rono. Minggir ini. Minggir rono. Oke. Ayo Mas, ganongan Mas. Mas ganongan. Genti sapa sing jono? Lah, genti sapa? ojo sampai ngisi-ngisini. Pak, sampean yo. Dhewe sing nang kene kalah karo tamu. Wow, ngono. Dadi apa mau rem gano? Iya no. Oke. Tak berhenti. Ya. Ya. Duduk aku tur, asli duduk aku tur. Rotok maju ngono. Iya. Ayo tutuhno. Heeh. Iki golek sahur. Heeh, tenan. Kok sampe ora ono piring mawon mboten napa bandemno. Lah pakai kancane kon keplok-keplok sampe ya ada kursi tenan kok berarti tenan ono. Ya. Dadi Dedek. Kowe jane nantangi wong kong ganongan. Iki jane iki piye to? Lah wis penonton wis tepuk tangan. Saman yo siap-siap ning tengah. Heeh. Lah terus nyapo randang salto. Sik. Enek mati. Ubah dhewe lho. Iki piye to iki? Ora randang salto nyapo. Loh, kowe wis joget ganongan. Wis joget ganongan. Wis sauto. Udah. Berarti sing iso sauto nyisih Rono. aku wis jaran. Jaran. Wis joget Ganongan. karek. Karek salto. Kowe iso sauto. Iso. Kowe wis sauto. Saged. Sing wis sauto nyisih rono. Nah. Lah. Sama nyapo nyisir ini? Lah aku ora iso sauto. Kowe rono aku tak re. Yo ngono kuwi ngomong ket mang lek ndak iso salto. Lo tapi setidaknya lek aku ndak iso salto, aku lek iso atraksi liyane. Iso liyane. Alah. Tenan opo piye? Ayo Mas, kendhangi Mas. Ngapo ditabuk? Lah piye kok? Dolen. Kuwi dagangan kok. Bintang oleh Iki. Ayo jajal atraksi koyo piye? Ayo. Siap. Ayo. Yo balik si apik iki. Iya, Beda dari yang lain iki. Betul. Tadi tenan sih. Apik. Salam. Kayak salam. Bener. Iya, kayak salam. Ya. Pindo. Lo. Ya. Sik iki penghormatan salam. Wah, iya. Ponorogo ngangkok koe Tepuk tangan semuanya. Mas. Ayo ancang-ancang. Ayo ditubruk mae lho ya. Piye to? Piye? Oh, ndak nutut. Oh, Udah, balik. Tekan sih kono rotor ini. Ah. Ya, wes, Ah, kono cukup paling cukup kono setrum komanan. Yo. Alah, weh. Piye to ora nuntut, Mas? Kene jajal kene. Oh, yo. Opo. Weh, ndak usah sauto, nyusahne wong akeh iki komanan. Wong salto kok ribet randang katket ngono lho. Lah ra nutut aku rono kok ngeneki nyun sewu ka ibuke sing jilbab hitam yo ora penak. Muni yo lek ndak iso ngono lho. Kowe mang tiro kene kok kono semono ping 3 awakmu munggah kok ora iso. Jajal. Piye to carane piye? 1, loro. Nah, carane ngene. Kita mengukur dulu. Ya. Hadap sana. Heeh. Sik diukur. Ukur. Dituku ya biar. Kuwi lho, ngono kuwi lho. Lorone ngono kuwi mang carane diukur dhisik. Dadi diukur dhisik. Dadi kene sak rono ki kudu diukur. Ukuran dhisik. Berarti dadak nyeluk carik iki. Lah nyapa? Lah ngukur lemah kene kok. Lah. Iki diatraksi bendak ketatap ngono kuwi lho. Oh, kudu jangkauane. Jangkauan luas. Jangkauane didelok. Ngono ku jangkauane. Lah. Ya. Piro depan? Rol belakang. Rol belakang saiki. Heeh. Kuwi mang depan, kuwi mang
Depan gue mau, kuwi mang depan. Saiki belakang, budak belakang. Belang ngono Bu. Oh iya ngono Tuh belakang. Nah, terus. Ya. Kok terusno kok penak terusno. Monggo bapak penak terusno. Nah ngono. Lagi. Nah. Lagi. Terus. Nah. Lagi. Cek. Tolong. Iku moro Mbak Muri lho iku malan. Oh kok iso iku temune kok entuk kontinti. Ora ngene Mas Tino. Piye? Mas Samit. Menggih-menggih tenan itu. Iki apa lho? Saman koncone Mbak Desi. Mas Hapit. Mas Hapit. Benar. Diucapke kanggo Mas Hapit kalian Mbak Desi. Oke. Nah. Sik mio. Kuwi nek mie ora niku. Ngombe dhisik. Ora ngene iki aku ngetarani ngene langsung. Ngene lho Mas. Rono adewe iki mau ya jane ya padha undangan. Cuma adewe undangane kan pribadi. Iki Mas Tiro iki mang undangan selembar undangan ndek iki. Tamu undangan. Adewe iki undangan dikekon ngibur para kadang tamu. Betul. Undangan adewe ya ora penak karo Mas Tiro. Matur sembah nuwun Mas Tiro. Pun ngregengke swasana. Ning saderengipun kula suwun donga pangestunipun kagem kinanganten kekalih monggo. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kagem Mas Hapit kalian Mbak Desi. Amin. Kita manten iki. Nah, ngetok mantene iki apa? Maju ben rodok raket ngono lho ya. Sing sapa? Ya manten ben maju ketok lek sing rabi menikah ki yo. Mbak manten kok ning kene. Kowe iki timbali bola-bali. Heeh. Nyuwun tulung Mas Mbak Yu Desi kalian Mas Hapit kula suwun kanthi sangat runtuk. Aja santai dhisik. Kebo kiro Kang Masku kebo kiro. Kebo kiro ki. Bunangnya enggak digopo? Bunangnya enggak digopo? Perpepeh lampahipun kinanganten kekalih tumuju wonten ing ngarep pindharahan. Diajeng ayu Desi. Sik. Leru. Sik Mas, sampe. Sik. Anu. Saman temune manten mang ya. Nah, teko kono ngarep kono mlaku rene. Kok to? Mang sing ngarep kono terus mlaku rene. Lah, kuwi iki lek mlaku ya kaya mang, sarehne iki gendinge kan ya kaya mang. Dadi ora nglodus ngene. Anu Mas Samit. Wong manten lho lek. Mau awane krana ana anu apa lambe lampah. Apa ki? Cucuk lampah. Cucuk lampah. Kok lambe lampah? Lambe lampah kok ngene. Kok iso lambe lampah? Cucuk. Dadi ki mlakune kaya mangawan. Dadi iki Mbak Desi digandeng ngene. Nah. Heeh. Madhepe rono, engko kok kono rondone terus lemahku ya kalem-kalem. Dah yo ngono-ngono kulo Mas. Ketok gagah ya to. Ojo lek mlaku koyo arep metu wayahe jaran iki wayahe iki. Metune ebros. Jajal teko kono nek. Teko kono nek. Cucuk lampah sampean Mas Mit. Cucuk lampah sampean. Kula pas temu ndamel cucuk lampah. Heeh. Dadine kula betane cucuk lampah. Oh iya siap. Oke. Ya, ayo Mas. Kepegirane oke maneh. Nggih, dibaleni Mas Hapit nggih. Piye neh? Genahne piye pitunge muni pira ngono tak bindemik kowe kok. Cucuke pitik apa cucuke mentok? Anu basong. Ya lah ngono. Ngono lho ya kuduan. Jajal. Sik to ya ngono. Ya ngene iki. Bijil saking Tapasmang itu muju wonten ing sanggar pinaran keprepeh lampahipun kinanganten kekalih. Rama-rama Mas Bagus Hafid Nur Pratama pikantuk diajeng ayu Desi Tiara Putri. Kanthi cucuk lampah rada kenthuk. Parane yo rene. Mantane rene. Tok lek dalanmu kleru le. Google Map iki to. Nah ngono. Kanthi cemplarating kadyaning kinanten kekalih. Monggo wong ayu tak boyongke ning nganggal pinarakamu ya wong ayu. Inggih Kang Mas Rama. Kuwi wae jeplos carane ngono.
Kok iso? Kudu yo sing menyayeni munggah kuwi iki. Sing diundang ki cucuk rampah. Ya. Kaya kancane dhewe sing caetan kae. Ono candurinan kae kan apik. Iya. Lah iki lek mun cucuk rampah kok kaya Vega dobolen bar digarep wong akeh ngono. Iki sarehne maine awake dhewe mantene ki ning Sidomulyo. Kene iki terkenal dengan persawahan padi. Jadi aku menyesuaikan cucuk lampah ala Bangauk. Apa yo enek. Ya wis, iki terus kinangantene wis dimakan. Kene, munggah kene Mas, munggah kuwade. Munggah kuwade. Wis kono Mas Tiro didongake. Nggih, Munggah kuwade. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Aja Ye dadi manten ye. Ya dadi manten. Yo ora koyo ngono Tak kuwi tapuk lho. ojo sok ngono. Kowe kok malah ndak sida gelem. Ayo. Wis alhamdulillah wis bahagia. Alhamdulillah. Dumateng temanten Mas Hafid kalian Mbak Desi, mugi-mugi anggenipun nikahan diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Diparingi cepet gadah momongan. Amin. Nggih. Rezekine tambah lancar. Amin. Dalane renek sing njrimpeti. Sik dalan apa kuwi? Yo dalane urip ki lek Dalan rezeki. sandang tangane lek nyambut gawe ki ben penak, lancar. Wis mek ngono kuwi ae Mas Hamid. Iya, betul sekali Iya. Mas Tiro. Mas Hafid ki alhamdulillah. Jadi oleh anugerah sing sangat luar biasa. Benar. Lahir cepret, golek akte, golek kakak jenenge langsung Hafid. Ponakanku ki pengen dadi Hafid dadak mondok enek kok 10 tahun. Lah kok iso koyo ngono lho nyapa? Hafid Kuwi ngono kira. penghafal Quran kuwi lho. Kuwi hafid. Kuwi jenenge Hafid Quran. Sejen. Kudu Hafid ngene iki to? Kudu. Oh, tak kira lek Hafid sing dadak mondok kuwi. Lah iki ngono Hafid Kopit. Jenenge Iki Hafiz, spesial bengi iki kanca-kancane sarehne wis nglumpuk. Heeh. Ibu-ibu periwang nggih do butuh hiburan. Iya. Temanten berdua ditawari pengen request lagu. Lah dalah ngono. Tak iki ora aja ditawari lek Lah piye? ngono. Kudu. Diaturke tembang ae kang nembang ngono. Nembang ya Mas ya. Wis mangesu mangawan wis pinarak saiki jenengan mandap diparingi tembange napa nembang piyambak ngono ya. Request cara request ngono apa? Iki ada dua pilihan. Napa? Lek ora nambang engko kena denda 500. Heh. 3 4 pas engko 500 Wah, mangan. akeh men dulu. Tak hitung 5.000-an. Monggo Mas Hafid kalian Mbak Desi ngersakaken tembang menopo. Tembang Campur Sari MRB niki melayani segala jenis lagu, genre lagu. Tembangnya napa Mbak? Mulai reggae, mulai pop, rock, Handrock. kulot, daster. Kok iso daster kulot barang. Cari Mas Hafid, aku pengen lagune Tali Kotang. Ojo Mas. Ojo. Tali Kotang. Sing apik. Lek kuwi Ojo. engko wis tok roh sampean. Spek dhewe engko nggon-nggon. Apa sing mesra? Sinarengan. Ah. Nggih, spesial kagem Wayang sapa? temanten berdua. Wayang Mbak sapa? Tia. Iki wayat ya. Oke. Siap. Matur sembah nuwun Mas Tiro wis Sembah nuwun sangat, dongane Mas, nggih. sehat terus, rodok dilongi sok ben tanggungannya akeh. Amin nggih. Titenono wayah tak lambungku kumat Mas, ngono titenono. Aja dikenane ning kene Pak. Bene iki kok kropen Pak sing wayah iki ya Pak ya iki lho. Angger Nggih. nggih matur sembah nuwun Matur Mas sembah nuwun, Mas Tiro. dan teman-teman beserta rombongan Nggih. dari Pun kondur riyen Mas Tiro nggih. Nggih. Mengke sak pibaripun sak menika mengke katur kita tembangan. Rodok rono nutupi kameraku lho. Gobel. Nggih, iki kalau boro-boro dari kantor pos, engko sampean Nggih. request ya Mas. Nggih, Lek gak tembangnya apa nyanyi request nyemangane? gak apa-apa. Heeh. Dari kantor pos to niki? Nggih, kula apal kok punan niki. Muni wajahe piye? Heh? Aku ki apal karo pegawai kantor pos. Kok iso ngono ki muni ya, mu Sam. apal lho? Alah. Aku kukulino lho ning kantor pos. Lah iya, kok iso kok apali iki piye maksude? Aku ki kerep ero, mergane nyapo? Heeh, piye? Kono sing menyalurkan bantuan, kene sing penerima bantuan. Ngono. Iso. Oke, maka Monggo, sareng-sareng MRB campur sarinya Trenggalek Jawa Timur Indonesia. Ada Mbak Tia Afriska. Agustin. Sebuah tembang terbaru dari Mas Khusus buat kedua Jahan. mempelai. Iya. Oh. Maturipun Kang Mas Hafid dalam Mbak Desi. Kebatin tenang duwe omah sira beres. Asik.
tresna kebak kasih lan sayang. Diaturke Mbak Desi kalian Mas Habib iki cuma nang mboten napa tumut-tumut joget ke ra apa lah eman-eman ra joget ya ngono aja teman-teman jo
pasangan yang sangatlah mesra. Ya. Sangat mesra ya Mas. Iya. Iki saiki ngene krana wis iki diubamakne wong lagi kasmaran wong pacaran ning Taman Kaputren ngono kae. Mas Hafid coba mencium keningnya Mbak Desi. Coba. Mas Desi coba. Ayo coba ustekmu ora usah isin. Kuwi tekmu kuwi ngger enteke akeh iki. Weh, aku ayo iki soke ya larang Mbak. Coba dikecup keningnya sebagai ucapan terima kasih sudah menerima untuk jadi tambatan hati untuk yang terakhir. Alhamdulillah. Semoga sakinah mawadah marohmah juga lekas-lekas dikaruniai putra putri yang soleh solehkah. Amin. Berkah barokah nggih Mbak Desi, Mas Hafid. Kronono dua pasangan saiki yang kedua coba cium keningnya Mas. Channel disut tenan ya Mas ya. Soalnya nani soalnya saya tangi. Ayo tolong ayo diambung canu kan wis sah podo sae wisana. Ayo saiki podo diambung keningnya. Jajal wani pun ndak ayo diambung no diambung. Lho orang ngono lah parane ngono. Coba diambung. Ayo dicium keningnya. Dicium keningnya ayo. Asine ora pantes kok. Wes, sik. Oh. Ya, awakmu aja ngene yo tanganmu. Kuwi ngeneki gamane Hamid lho. Kowe iki ndak gelem diambung kok malah kok gare ya ngene. Tak kayak kene tangane. Lho iya no, yo ndak maksud iki yo presisi ngene penak ngono rada anggun titik no. Piye to Mas, pangga salah ya aku. Ora maksud iki kleru titik kemang. Padha kaya kuwi Mas. Lah padha kaya kuwi aja. Iya kan ngene to Mas. Dicium keningnya. Iya keningnya. Ya diambung jajal. Jo. Sing merem to Mas, sing menak niki merem karo merem. Nani tas aku. Nani tas aku. Kuwi sapa Bu Sinden kuwi jenenge lek muni ngono. Kuwi cara wetenge diseni radio sedeng kondak jare ngono lho. Kaya ngono kuwi piye to Mas? Bojoku ki aman. Janji aku bedal tanggapan tak tukokne geprek, ayam geprek. Karo tak weki vitamin. Vitamin apa kuwi? CTM sak rayuk. Aman turu tekan Somben. Berarti wis turu. Turu wis aman iki YouTube barangnya live ora. Berarti ndak bakalan tangi ya. Ora. Amin. Yo tangi. Turu maksudnya iki wis turu. Ayo, lho, nek iki mung ya. Burimu ki lho. Sayang, Jan. Sayang, kamu tahu nggak kenapa lampu itu bersinar? Nggak tahu. Nggak tahu? Karena kamu melek sayang. Jadi kelihatan kalau lampunya itu murup. Kalau enggak melek, yo peteng. Kamu tahu nggak? Ayah kamu maling ya? Bukan. Bukan maling. Terus kenapa kamu bisa mencuri hatiku? Soalnya malingnya aku. Oh alah, maling gini baik. Oke, matur suwun Mas Abi. Darah Mbak Desi. Nggih, terima kasih. Kok wis to, Mbak? Wis, krono kinangan tamunipun tasih kathah Mas. Tugasé sok. Matur suwun nggih Mas Hafid nggih, darah Mbak Desi. Iya. Yes, dungane pangestu. Gak sida ngambung aku, Mas. Gak sida ngambung aku. Mbari kae ya ning mburi ya. Heeh. Mik mundi? Kuwi. Mik mundi?